Mula-mula wes becakku, ya dek ya, wes pancen tadi nasibku. Tasun marang seliramu, ojo tadi rungci eng hatimu. Nyanyi wae aku lo nyolot duit ngepus baju karo sepatu kanggo senam sesuk Sepatu apa meneh? sepatu senam Nah, kayak tak kandani toh. ada pengen nggak buat dai duit nih mau aku bentek nol gak enak tak aku melo senam Kowe kok pitron-tron bocah kuwi anak wong duwe. ada aku pengen langsing kok Alah, plaur. Duwe-duwe ya. Tebusan dhewe nek ora duwe ora usah melo aku ra pedunge kae kowe. Kae wong ae gure bite. Ya duwe. Nah, dina ra njaluk Pak En Pak Kidul. Pamres tuwek nggo jaluk duwe ae. Nah iya tak jal. Muga apa delok. Tak jalno Pak En Pak Kidul. Dhewe. Ora ana kok. Lah pina dine ra njaluk duwe Pak Kidul ne Pak E. Medaki njaluk. Yo. Njaluk kok medekno. Nah ana tak kei ora ana yo wis. Rasa nek melok. Nah lari nemtu lo melok senam barang. Oh istri kalian ini bolak balik di pengapeng yang melok senam cemelok. Wih bujurnya siapa tuh mbak saya nganggir ini lagi. Aku raro om. Eh? Buat aku nih wae raro aku. Sing gue sepeda anyar Nmax putih lo. Nah aku ngono kurang ngurusi aku ngono. Hanya apa? Aku ngurusi ngono kuta perlu gaya aku nih ngomah. Kowe tak kandhani. Kok melok-melok ngono. Apa tak kandhani? Apa pengen ngaja-aja wong gonku. Ya nek ana sing digo bayar, nek ora ana lho apa digo bayar. Nek senam-senam mau dhewe ngono lho. Ora usah ngaja-aja wong gonku. Aku ngono kurang ngopeni Pak Sis, perlu gaweku ning omah. Lah apa ngopeni wong wae? Ana pareng kowe ngerti. Iku kan tanggunganmu, urusanmu iku mbek mbakmu. Sepedai Nmax putih lho, Mbak, tanggri sing sering marani sik bojoku. Pak Ses, aku udah pengopeni rumah tanggane uang. Pengopeni apa aku dewe. Nang rusi, ngonok aku, nang ngerti. Nah, yang ini kita terus piye, awak. Cah, tadi ya. Oh, tapi pengen orang kena. Eh, mbah. Nah, ini Pak E meneh, sing kebebuan ini. Ki. Ah. Kira ini bertak. Sambati rontak balik, no? Saya jalur duit meneh, mah kalau tak, waktu sih kena nih tak kue rambale, kipi jalur meneh, tambah ngomeng gue, bah, bah, ah. Pak E di mak? Ono po? Eh? Ono po? Beli Pak E. Pak E nanti? Eh ono po? Pak M, boh nanti mau bu, boh. Oh nanti tak Pak E? Nah ono po, tambah ono po. Eh? Ono po? Kita kok ya ono po kok? Duit opo meneh? Kue kira ngerasa nawa gerang orang mergawe terbuk repoti duit opo lagi berbancaan megengan lu pembok gopo. Wis to, aku to duwe. Lah iya pembok gopo nak ngomong to? Eh? Ngomong pembok gopo. Kowe kondo Pak M ning Pak E tambah ngomeng kok. Ya kok dikandani pe apa kowe golek duwe. Kita gitu, kai. Ngomong putu. Aku kan duwe, aku kene nek gak bar bancaan, bar megengan bereng. Duwe apa meneh? Kok aneh-aneh. Ora akeh kok. Hah? No ora akeh, no nek ra ono kok nek takok Pak M kono nek pareng duwe. Bojoku lho kowe njaluk ganti sepatu pemula senam. Ono ono wae sing senam sing apa? Tak kok Pak Em ngono lho. Nah nek ngono ya ngelong ngedus kae sitok lho. Nom nek Pak Nyi nyi nyi. Nah iya nah wong nah apa neng ora duwe. Nah nek duwe aku ya oleh to. Endi tau balik kowe utang duwe aku? Muni utang ya ora balik kok. Eto anggo Pak Em nang cangkeme anggere nang tak duwe. Nyi nyi nyi. Nyi nyi nyi. Mah aku duwe sak itik-itik pet anggo butuhan dhewe kok. Nyelah Pak Em kan lho. Di opo aku?
Tak gugano Pak Em. Tak gugano Pak Em. Mau. Nah, sapa wong aku ra duwe. Nah, ayo tak gugano Pak Em. Ora ngomeng. Oh, ngomeng ya wis. Ngomeng wae. Pak. Apa? Ki lho anak mrene lho, mbok pe apa? Apa? Nah, gak somo no. Nah, apa? Oh, jadi pengen nilai duit. Duit apa? Nah, duit apa? Nampak wong muni. Aku jadi 200 second ya semua gue belanja. Namun ini penilai, nah kurang duit kok. Nah kok banyak tenan? Apa panggil bapak kok nyela mau gerang? Namun gak mau apa jenggo apa jadi nih? Penuh kok no sepatu bojone. Biung nambah apa yang gue nukal sepatu. Namun ini ya tanggung jawab aja, eno. Nah wong petinggi sing ngangkon. Petinggi Harry perunggahan lo. Dari tanggui. Ya, ini sing ngangkon senam. Nah, udah itu udah kadangnya hari pulak balik. Emang nyambut tak gawe sing tepak. Ben iso kanggungi ngoni anak bujum, ben besok iso anak ambut ana pendidikan. Hari ini ngomong mbak aku. Saiki bujone njaluk sepatu nih kok. Nah iya, ini lho. Apa gak jadi gawe ini uang gerak? Nah iya, ya. Waduh, saya stok kan, aku ngedol pisan kono. Nah, kok penak tenang. Pulak balik ke adol pedus. Enak aja karena udah ladol sama rambanan ini loh rasa sampai wong gerak. Ayo napi ini, apa? Apa-apa ini tau pak? Bo, tak kok ide wiki lo mau? Apa-apa kue? Kenapa? Saya tujuh bulan gitu pengen melok senang. Nah terus? Butuh sepatu. Ini butuh sepatu apa-apa? Pengen melok. Ini melok? Nah itu tuh kakna loh. Wong kue pilih tanggung jawab. Nah iya punya duit. Ya cuma apa? Aku kangen jadi orang atas aku harus tinggal belanja. Gue itu loh, apa? Makanan. Masuk belanja. Orang atas sih, kamu sarang duit. Ah, ya awak. Tinggal belanja maam. Alah, tak balik no, tak balik no. Tadi yo kok. Alah, mau utang utang yo orang tahu balik no. Nanti yang kau tahu, tadi tuh duit tak balik no kok. Orang merga, we kok pembalik no duit. Bolak balik sih, bawa ini waduh terus. Waduh, itu menggak mana kue penak kare udah ladol. Saya ngangon kue. Saya main lambanan kue. Wong kok aneh-aneh baik. Kita pergi usaha penjalu dua. Ah, ngono mana? Bola balik kue saya jalu wae, dia wong gerang ni. Kau masih kanda ni petinggi Harry. Dia ni amang petinggi Harry. Kapan lah bodoh petinggi Harry? Aku apa? Nunggu ni perlu garetan. Apa gula emas kuih? Atau nak lah negara ini rasanya gue pak ini berani ada yang gue pak ini berani tan barang lah usah nak ngomong mandu aku cakap muni biaya dulu aku ini ngomong di tulung semuanya mau kayak ngerti kanda nono gue mbak ustaz kanda ini aku nambah gawe sih ngapai ya aku orang seneng ambil si den keluyuran ngomong terus ini bojone sakin jaluk sepatu tapi usaha kayak ngono. Oh, kayak diri ya, orang tahu teman ya. Awar gue deh. Nah, orang awar kayak kayak nunggunya mau kerja bakti kok. Aku liwat, aku pintu kemas. Benowe, jadi badai, mesen mendino kok nyileh. Nah, jenenge aku kilo duwe. Sama nunggu wes tangguh belum jauh maem. Singgah. Aku rande duwe. Tak deh singgah, pak kau ya tek nanti silai. Itu menah. Ambil anak yang ngono terus. Oh lah yang ngono ini ki. Nanti ye wong anak. Pendidikan mbok sunggi kau biyen. Nah ya wong anak sing nilai, Pak. Wah, ya ora ngono anake anak wong blarah oleh kaya ngene iki. Nah ya napi ye nang wong anak-anak. Teto nek. Wene duwe nek. Kaya enake ya ora kaya wis mulai. Eh, aja te mutong. Ngene iki lho balak-balak wong gerang sing mbok peloro. Iki duwe jagane mbane listrik lho. Ayo, Banyu. Karena tak kau ni tak balik, tak balik no. Orang balik no. Yo. Oh, nang pulak balik. Pulak balik no. Orang iwang terus. Pulak. Dua yang kau rencai ti. Toh. Lo. Jayaan kowe. Kena di balik no. Kena ganang bayar aku di denda lo. Yo. Ah. Tadi yo. Kena di tukok no. Tukok no. Ora rambok tukok no. Kene dhewe to ndak terno kok jer popok-popok kok wae. Ora ora kok ndak terno dhewe wong ki mbok iya. Mikir kok. Ndak to. Ora. Dikekno. Ora rambok tukok no. Mbok Bu, omongane penting hari iki lho dinggo. Gimana tan? Penting no kok. Wis dikandani penting no nggo apa aku pengen kuwi. Balekono kuping jiwa, merosot kuping tengen. Mbok digugu wong ki mendino ning kono. Rokok emek ngetel. Penggalak kok gila pas wangi ya dadi yo kok andre rokok stok. Ora mergi awe jerokok wae. Lho kaya ngono iki lho.
Penggalane pe nang muleh. Rokok maroko elek. Nang muleh. Aja nego larang. Ngelelet kulo. Padah. Kok enggak oyan. Kok aku balekno lho dhuwit kuwi nggo balek sik. Denda wong aku. Wis Pak, wis. Wong kowe mbok panen to mbok ugung wae kok anakmu. Ayo nasepone sing disambati nek kok kowe. Aja kok ngono wong iki. Kalau kalau anak itu diwedekno ngono lho, Mak. Aja kok kaya ngono mbok ugung, terus mbok ugung, terus. Ayo ngatur mawak dhewe. Nah ya nasepone sing disilai nek kok kowe. Ya iya, tapi ya ora kok mbok terus-terusan ngono. Mun ndak bocah ki lho gedhe ndase. Wis, aku pe nutuk oleh ku masak apa kok. Ya weh, karena korah-korah apa? Bentar, jangan apa ya. Betul enak ya, ya dan bisa. Den! Dadi kok kalu titik biatok nih kok bolu dewi titik pun raken nih di gulai rano dadi temen kok khawatir temen nih tuh nyari nih kilo cek kok tuai saiki yo nyari nih gue konangan dadar rak konangan orang ono oh gue kita aku mendeleng kita gawat nonggo dadi yo oh di telat lo ya rak kene nih gue gak cokonangan aku yo rara pi celo cocot temu kok ora iki lho ijek iki lho to anane to iki lho. Lah iya kowe amarga bar konangan to. Ane cecel. Oh jajal anggo aku ora ora kaya jegicek wae. Awakmu demo ora bal ora kena ora nyambung. Apane? Apa kok kademu ku nek kok. Ha iki lho nek narene iki lho jek to ae lho. Niki piye sapa? Dhean iki lho. Nah jare safari melo. Safari urung kok kene anggo entek paling kok bali. Iki kowe sapa? Wes abirin. Wes abirin kuwi. Tak pangan sih ya. Iya, napangan. Eh? Iya, napangan sih opo? Ki. Apa? Kuwi, Pak, welut. Lah iya safari ndi? Wonge urung rene napangan, kok ben njaluk neh ngene rene wonge. Sabirin. Sabirin iya, kok baik safari barengan kok. Ki kok wani ngejak sabirin ki? Ya, kenapa ora wani ngejak? Makane kowe Rahmana kowe. Nah, dene biasa to, belikan yo. Alah. Cari sopo, umah nengak tetetetetetet, acah se, oh gelak awar aku kok ya, bertajak lo, cangkem mak ane ngelabrak aku cari, wah acah orang bener, akhirnya jute nih baku jute mak ane yang menang wayar pipi ya ki, prei ke, nake kok menang wayar nake kondo aku nih tak ambiri sabirin, ngambang ke mau kora bi awakmu, biasane mak ane, biasane mak ane sing kora wayang cangkem nih, biasane ki. Dibake ngono kuwi. Kowe nyambat dhuwit mau gerangi kanggo ngono kuwi. Nang ngono apa-apa kok jambat wong gerang, jare pe cembu-cembu sepatu. Iya. Dadi ya kok. Lah nyatane kok dipake warung becik jen ngono kok. Aja rek ngarani sik din to. Karuan wong wis lalu. Aku ki aku pedono dalan terus dicara kok aku kok mah aku ngombe to ora mdino ngombe to ora mdino kowe kok mdino apa ya kowe ukuran kuwe kok mbek den kok ora bae to mau pedono dalan mbak tak jan ukuran ukuran wong loro kuwe aku mbek kowe aku jenenge kecamper to lho takoki to takoki warung e takoki sing di warung takok warung e to aja kok aku kok medhawe ning ki wong ora kaprayanane kowe wong gerang terus Wong gerang terus. Ini, wes tau jane jermuni wae. Tak kaya aku ngene aku rene mbok sedin dhewean dhewe dhewe. Nana jol wedhus, nana jol wedhus. Penak karo adol. Wong gerang iki polae ra karo-karuan. Iki ora ngomek nepi wong nakene wong kowe yo. Brabrong ngomong yo. Jane nyalano sedin to. Aku rene ora mbok sedin. Wong mesti ambek kuatir temen tak entekno nang warung dadi yo dhuwit jalui ra dina kowe kok cangkem ngomeng wong nang warung arep isin dina wong nom ora bisa akeh nek wong gerak ndak gawe ana apa ngono ayo ngono kene ra sing ngandene ra mungkin nek perawak mung bedwakno kene mbakku iki sapa ngono?
Eh, sapa meneh paling gak sik cep. Ah, cep lagi ngetan mau Din. Eh, mestine iya lah yang ngono kondo to mah ngono. Nah, sapa sing lewat kene ngarasi cep tok? Nah, kok ana ora nang kowe tok anak kene. Ayo ngono ki kondo-kondo wong tuwa tok kene iki. Ora apa nang ora aku betok anak kene gak ono nyedul. Ora arep nek ora ngandani ora ngarepe ro. Wis nak, mbek ada itu. Tak jajal takane cep, Bu. Ya, ini aku nanya sana terus saya oleh kene no. Tapi aku tetap sih cip ngaran di sengat ini kok. Orang Arab yang nongli yo ngaran sih cip. Orang nongli orang nongong lewat meneh kejebos sih cip. Wes mau sih cip tak singro. Eh, wes terus saya tiba dari ngono kene saya boleh kilo beli kilo lo. Eh, tuh beli. Oh, sih cip pegane yang betul awal aku pegane dek yang mendem kok. Oh, betul waktu kanda kanda no. Uang lama. Itu beli. Nada. Green yang betul agak. Bu. Oh, dek kau sih cip udah saru nih. Kok kau dek ini arah tahu betul pak? Ah, oh dia gawe nih dia gelek nonton. Jadi dia udikan nade. Nah iyo. Kalau udikan kondo kondo. Aku tak tante nih. Ya be. Kok? Nai, gue gak balik. Nai raiku ya ram balik ya. Iya, nak bisa nangun namulah nanti kan nadi. Tang terus dua lah. Iya. Mau pakai tak? Ngomeng nih. Nanti dua gue mau. Kita tinggal duit orang. Orang. Eh? Wes nak nak gowo. Nek gowo duit. Gowo, gowo. Tenang orang. Tenang, tenang aja. Tinggal seket. Orang orang nih nak gowo. Eh? Eh nak gowo. Kita tinggal ya. Iya iya. Eh, hati lo ya. Kota aku kena. Kota aku kena kau. Kantel kota eh. Kantel. Iya.